mundur sedikit nggih mangke tak ketubro. Sepindah malih kakang tetanten nggih untuk agak mundur sedikit. Dadi awane iki. PKI cuma dadi awane. Ayo iya. Oh, ayo. Botol. Carane
Wis to, kalem to. Kok kaya mengkono ya piye nyeruduk kowe. Nekat. Nyeruduk ning mayus kadu wis.
Tancil remang joget. Jase ko